Polores Kumalasari wonten ing Pawarto Purworejo Jawi. Dinten menika dinten Kamis tanggal 9 Februari 2023 SMK Istania Kota Tegal mengunjungi Museum Semedo. Ditindakaken kunjungan datang Museum Semedo Kecamatan Gedung Banten Kabupaten Tegal. Kamis tanggal 9 Februari, museum menika nyimpen pinten-pinten koleksi ingkang menarik. Ing jero Museum Semedo dipérang dadi 3 kamar. Kamar pisanan babagan carane alam semesta teka. Kamar kapindho yaiku babagan jenis gejalan kewan purba. Kamar katelu babagan menungsa purba jenis homo fosil lan komunikasi menungsa awal. Museum Semedo cocok kanggo para siswa lan guru kanggo golek informasi babagan sejarah lan minangka papan pendidikan kanggo sinau macem-macem. Kata pawarto babagan Museum Semedo.